Pesthine dhewe-dhewe Petruk. Nggih. Teng kayangan ngasta napa? Aku dadi tukang resik taman. Walah ming Pak Bon kok gleleng. Ning dewa ya ming Pak Bon. Petruk, wonten dawuh eneng apa? Jare dewa kok dadak takon. Dewa niku ngerti karo atine Petruk, ngerti karo atine Titah. Kowe sedih mergo pisah karo wong tuamu mergo mbelani bapakmu Semar. Pustaka Jamus Klimasada ilang. Nggih. Petruk aja kuwatir. Kowe tak gawe supaya iso gawe tentrem negara Ngamarta lan bisa ngleksanakake apa kang dadi gegayuhane bapakmu. Ki sapa iki? Begawan Cakrawangsa. Sapa? Begawan Cakrawangsa. Syukur kowe ijik urip. Ngapa kak muni ijik urip? Kowe Petruk ta. Jarekmu mambu bensin. Cara mbiyen banget lho Pak. Iya. Isih tak openi aja kuwi. Jarike mambu bensin. Heeh, Pak. Kowe kok tiba ngapa? Gelut karo sing nyolong pusaka. Pusaka piye? Wis iso kundur ning negara Ngamarta diasta Sriwundarawati. Syukur-syukur. Janing yaning talaga kadi langit Mambang pantepas wulan pamaneka lintang toya kusumayana sumawur
Semarika den prayitna semuriris semuriris eka balik Den nembe kula antu-antu rawuhipun jumbo kanen aturipun Bagong lelampahan ingkang dumados wonten Praja Ngamarta Ndara. Iya, Kakang Semar. Mula kraya-raya nata Ndarawati sowan ning Karang Kadempel ing wigati aku mung bakal ngaturake sepira gedhening keluputanku, Kakang. Sampeyan boten luput. Sampeyan boten kleru. Yen aku ora kleru, aku ingkang nyuwunake pangapura kadang-kadangku para Pandhawa. Ming pendhawane sing ora limpat, pendhawane sing ora lantip. Wekasan wonten lampahan wonten Praja Ngamarta, mboten isa metung napa karepe Semar. Kakang Semar, sewu-sewu keluputan aku nyuwun pangaksama. Nggih, mboten dados menapa, Ndara. Ning sing wigati sakniki lelakon iki nek digetuni pun mboten wonten gunane. Ngibarate kaya dene sekul sing wis dadi jenang, mboten ajeng wangsul dados sekul malih. Iya. Mula wajibipun budidaya. Sranane budidaya piye? Nuwun sewu lho sinuwun. Sampun kinten kula nutuh dhateng Jengandika Sang Nata mboten. Ning gandeng aturipun Bagong cetha. Nek sinuwun Ndarawati sing mbutuhke pustaka Jamus Kelima Sada. Monggo nalika semanten Bagong ugi sampun ngawuningani menawi nata Ngamarta Prabu Darmakusuma maringaken pusaka dhateng Dikandara. Mula Den, gandeng sampeyan wis ngakoni keluputan, lah kok sampeyan randhat lirawuh teng negara Ngamarta, mula nganti kahanan menika kedadosan kados mekaten. Mula nuwun sewu, nek perkara niki nggih kudu sampeyan sing iso ngudari, perkara niki ya kudu sampeyan iso menehi pepadang tumraping ndara-ndara kula Pandhawa, Ndara Kresna. Semareka den prayitna samuriris eka balik titiyani gandayani trisanya purnama sasi gilar-gilaran ing tengalatan milang lintang Bima Sekti. Yo, Kakang Semar, tak silakon tanpa guna. Aku ingkang sagah ngupaya menyang didununging pustaka Jamus Kelima Sada. Mboten ming niku. Anak kula Petruk. Sakniki teng pundi manggoleki sisan. Nek pancen Petruk isih urip kula ngaturake panuwun, nek Petruk wis ora ana mangrukti kunarepane. Ajeng kula rukti sak tataning panembahing Petruk. Kakang Semar ngestokake dawuh. Aku nyuwun pamit Kakang Nayantaka budal kelawan kadangku Arjuna. Ngupaya menyang didununging pustaka Jamus menyang Jimat Lima Sada. Ing atos-atos kula kanteni anak kula loro Gareng kali Bagong supaya nderekaken Ndara Janaka miwah Ndara Kresna. Iya, Kakang Semar aku nyuwun pamit. Mugi-mugi lebda ing karya nggih Ndara. Semareka den prayitna semuriris blegegku dek sak dulita mel. Kok kayane ora adil. Nek aku ming
lungguhan neneng Karang Kadempel sila tumpang kendangan dengkul. Mongko ndaran-ndaraku padha mbudidaya. Sinuwun. Ampun kuwatos. Kula jampangi saking kadebian, Ndara. Miat langening kalanggihan gelar pandhan muncar tinon lir kekonang surem sorotetan badang jagat wasisaning Bathara wayah pira jagat Bawa Penemban ana dawamu apa nggih anak Prabu persasat kadidening ngentosi silming Palwa gabus kumambanging Sila Kresna anggenipun ingkang putra angrantu dhateng rawuh paduka Bawa Penemban wonten ing negari ngawu-awu langit mriki ingkang putra pun dewaning rat bebasan sampun ketelasan pengajeng-ajeng krana dangu anggen paduka nilar praja ing nalika semanten paduka paring dawuh badhe minangkani menawi dados pamuthaipun ingkang putra pun dewaning rat anak Prabu ancen bener apa kang dadi ngendikamu sumurupa ya nggir nggonipun bapa Begawan Dewa Kahana lunga saka negara ing awu-awu langit sayekti mung kepengin mituruti apa kang dadi panjalukmu marang pun bapa duk nalika semana kowe kepengin dadi ratu ning negara Ngamarta jalaran kepengin dadi nalindra ingkang Hanjayeng Bawana lamun sira bisa lenggah dampar keprabon ing Ngamarta sumurupa nggir
Dina samengko apa kang dadi gegayuhamu mau bakal kasembadan. Liripun kados pundi paduka paring dawuh mekaten. Mara gage presanana ingkang ndak asta iki aran pustaka jamus miang jimat kelima sada. Iki pusakaning wong Pandhawa. Pandhawa kuwi bisa digdaya, Pandhawa bisa kuncara krana kanggonan pustaka jamus miang jimat kelima sada. Monggo dina samengko pusaka wis ndak asta. Ingkang ateges Pandhawa wis ora bakal duwe kekuatan. Nadyan nggonku boyong pusaka kanthi sarana rada licik ya kuwi Membanata Ndarawati. Nanging keng wigati pusaka iso tak boyong. Iki kinarya senjata nggonmu bakal mbondo marang para Pandhawa. Yen Pandhawa iso mbok bondo, kowe lenggah dampar negara Ngamarta ora ana ingkang nyarusiku kulup dewaning rat. Bumi gonjang kanjeng langit kelap-lapaton. Lir kincanging risang mawe gandrung. Waduh penemban. Ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan. Ing mekaten kaselak nata ling raos ingkang tan bangkit pinambeng daya-daya. Kula kepengin sanget enggal prapteng wonten ing tapel wates negari Ngamarta. Menawi sampun dumugi wonten ing mriku tumuli kula badhe nantang dhateng para Pandhawa. Menawi Pandhawa saged kula pikut kasembadan penjangka kula lenggah dampar keprabaning Ngamarta. Besok kapan nggonmu bakal budal marang negara Ngamarta dinten menika ugi. Pate wonten dawuh. Ketapno para wadyabala segelar papan derek marang tindak ingsun. Bedah negara Ngamarta. Ih, ngestakaken dawuh pangkatipun benjang menapa. Ora ketang sambung obor celok lintang mangkat dina iki Pate. Lho nggih ngestakaken dawuh kepareng kula nyuwun pamit madhal paselan sinuwun. Buta Pandha tata gati wis raya. Mulatmana Sang Arjuna Hesmanya kang kamanungsan kasrepan tingkahing mungsuniran padha katang lho durung suwe nggonku ngancik laladan negara Ngamarta. Lah kok dadi iki eneng satriya bagus tanpa cacat. Baguse ora jamak. Monggo aku ning negaraku ki rumangsaku kaya wis bagus dhewe. Lah kok dadi iki kalah bagus karo satriya sapa Raden? Takon marang aku Raden Janaka. Raden Janaka. Balik kowe sapa? Nalindra ngawau langit Prabu Dewaning Rat. Nlonjong botol tindakmu. Nggo wadyabala segelar papan arep menyang endi? Malah kepasang yuk ya katuju ing ngenu. Dene praptaka ning tanah Jawa durung ketemu karo papangan siji wae kejaba mung Raden Janaka. Raden, aku bakal tumuju marang negara Ngamarta. Wigatine tanana kejaba mung aku bakal mbedah negara Ngamarta. Merga wong Pandhawa ora ana ingkang wis bisa bakal nglawat yen to aku gelem mbedah negara Ngamarta sabab pusakaning para Pandhawa kang aran Pustaka Jamus Lima Sada wis diasta dening Bapa Begawan Dewa Kahana wong tuaku Raden Janaka.
Gunjang ganjing langit kelap-lapaton lir kincanging risang mawe gandrung Prabu Dewaningrat cetha lamun sira ingkang nyidra pustaka Jamus Kelima Sada lho sajake kowe murina lekna mripatmu gatekna gobokmu iki panengah Pandhawa satring Madukara Raden Janaka walah dalah sing edan mone macan aku keparat ya to yen to pancen kaya mengkono malah babar pisan. Embane aku negara wit sing gedhe ora tak jujuk deleke nanging tak pipri lipange. Kowe tak rangket mung kari dulurmu papat bakal dadi bandaning Prabu Dewaningrat. Malah kepara kowe bali mingkari jeneng para dicoba Raden Janaka. Jebol dadamu kae. Ayo. Katone sira anak Prabu Bandayuda. Kula sampun pinanggih kalian panengahing Pandhawa nami Raden Janaka. Nanging menapa inggih pangendika paduka menika wonten kasunyatanipun ketitik Raden Janaka sampun koncaten pustaka Jamus Kelima Sada wadene tasih digdaya. Kula kawon menemban mingira tandangane Raden Janaka karepe dhewe. Raden Janaka pendhita tuwa sapa? Begawan Dewa Kahana. Aku wong tuane Dewaningrat. Yen ngono kowe ingkang nyidra pustaka Jamus Kelima Sada. Ora mbok balik tak nggo gatheng siramu damu dadi kandha kowe. Ayo, Arjuna nglunten paring adhawuh Kaka Prabu. Ya gene Yai. Kula sampun saged manggihaken pustaka Jamus Kelima Sada. Lho. Yen ngono Siadi wis entuk pusaka. Namung kemawon pusaka cinidra dening satunggiling pandhita saka kendi? Saking negari ngawu-awu langit. Naminipun Dewa Kahana. Kok ora mbok rebut
Kula sampun budidaya parandene kawon Kaka Prabu. Lho, kowe kalah? Inggih kawon. Ora pati ndugamana pendhitane kaya ngapa Janaka? Welah dalah. Ora sak baene Arjuna. Inggih, kasinggihan mekaten. Nadyan to kowe kendhit oyot mimang kadang dewa ora menang karo pendhita kae. Sababipun menapa? Ora bakal tak jarwani aku wae sing ngerti. Oh inggih. Aki Endara Kresna ki ampuh Wayaga. Ngapa to? Kok ming nyawangake terus welah dalah. Ming aku wae sing ngerti Janaka. Pendhita kae kendhit oyot mimang kadang dewa ora bakal iso menang. Kuwi asline tuku bareng karo aku. Nang klithikan dungkul mamoh kuwi ora. Ratu kok tuku nang klithikan. Lah ndelokake kurang lho, mata kucing kaya matamu kuwi ora. Bareng Paduka, golek jago wonten pundi? Melu aku lho nggih. Mangsuli kandha ing ngajeng nalika semanten ki Lurah Petruk kanthong boleng kenging Kyai Nenggala kontal kaprapal kendang kaprajundang dawah wonten satengahing wana kagiat Lurah Petruk kanthong bolong wau. Kok gumono awakku ya. Monggo aku wis ikhlas lahir batin nalika Ndara Baladewa nibake Nenggala kuwi mripatku wis merem mati aku. Aku mak kentul. Plus banter banget. Le kontal mau jam 12 kok lagi tiba saiki ya. Ane ya pusaka ampuh, ane cilaka bareng tiba kok neng alas. Waduh. Monggo ora ngerti lor kidul wetan kulon. Monggo aku ora nggawa kompos. Anu kompas nding. Nek ora ngerti lor kidul wae ya nek aku bali ngalor ya nek tekan ngomah. Nek ora tekan ngomah, bali ngidul ya nek tekan ngomah. Nek kleru apa ora cilaka. Alon-alon wae modal gedang rasa dipaksa. Modal gedang mari geget-geget. Sitok bayangke iki apa? Cilaka. Wah. Monggo aku kaya ngene iki mbelani karo bapak. Aku ngene iki mbelani karo karepane Bapak Semar. Semar sing ora goleki aku. Bagong tak peseni tak titipi dompet dinake bojoku mesti dinake tenan omong nek Petruk mudar ngono cah edan iki. Lah cilaka iki arep urip piye iki? Aku nemong nang tengah alas kene iki nek nganti ku ana macan. Teko grek nang mburiku kletak sirahku klethuk mudhar. Kok ya sia-sia temen ta uripku iki jan. Wis ben lah. Upama Petruk mati ning alas kene tak ikhlaski. Petruk ora mati ya muga-muga iso bali. Oh. Ngandel ora. Ngalaski nggon demit, nggon setan, apa iki sing disebut gendruwo wae. Teko rene mambu aku terus krowak. Glegeken bar mangan. Petruk, lho, kok kenal aku? Sampeyan sinten kok ngerti kula? Apa kowe lali karo aku, Petruk? Lah dalah. Yen kowe lali karo aku kebangetan temen, mongko mbiyen uripmu kuwi melu aku. Ampun gawe-gawe. Saniki akeh wong apus-apus e. Uripmu melu aku, mbiyen aku nglagati kowe entek semenene dijoli, ya cilaka.
Emoh kula ora rumangsa ketemu karo sampeyan kok. Jaman kowe durung dijaluk karo Semar. Kowe urip karo aku, Petro, apa kowe lali? Mangriyen. Isih eneng jaman Jim nalika semono, kowe kelingan ora? Jenengmu mbiyen dudu Petruk nanging Pecruk, Bambang Pecruk. Aku Gandarwa Maya bapakmu. Aduh, Rama! Rama! Bapak. Mboten nginten bapak pisan jenengan Jim Solantara. Iya. Wah, kok isih seger. Aku saiki urip neng kayangan. Lha. Dadi apa? Dadi dewa. Lah kok mbok kula digawa, kula melu Semar mengkere terus. Pestine dhewe-dhewe Petruk. Nggih. Teng kayangan ngasta napa? Aku dadi tukang resik taman. Walah, ming Pak Bon iki kok gleleng. Ning dewa ya ming Pak Bon. Petruk, wonten dawuh, eneng apa? Jare dewa kok dadak takon. Dewa niku ngerti karo atine Petruk, ngerti karo atine Titah. Kowe sedih mergo pisah karo wong tuamu, mergo mbelani bapakmu Semar. Pustaka Jamus Kliwa Sada ilang. Nggih. Petruk, aja kuwatir. Kowe tak gawe supaya iso gawe tentrem negara Ngamarta lan bisa ngleksanakake apa kang dadi gegayuhane bapakmu. Carane tengah ngalas kaya ana sendang jenenge sendang malih warna. Aja wujud Petruk gantiya, aja wujud Petruk sak karepmu arep wujud apa. Oke. Kok malah elik. Wis janjine kaya ngene iki, janjine kaya ngene. Lho, malah bindeng barang. Enunge iki ra iso cilik. Iso mengkret ming sedina. Ya, Petruk sakarepmu nggih. Kowe nganggo jeneng sakarepmu aja nganti kowe lunga-lunga. Neng kene wae. Dilongkas ana ratu sing njaluk tulung karo kowe tulungono. Kowe tak nehi daya kekuatanku kowe bisa digdaya Petruk. Wis aku tak bali ning kayangan. Mbuh pirang abad meneh ketemu karo aku Petruk. Wah. Kunjang gancing langit kelap-lapaton lir kincanging risang mawe gandrung Arjuna kulun paring adhawu jroning mlaku ning tengah ngalas lha kok iki ana swijining pendhita kok sandhangane ting srembong engko ge bakul obat dudu Bagong kudu bakul obat iki biasane nyandange ngonten iku batu mau bat tinggi batu roek cangkeme Bagong nek tawa ngono kuwi biasane ha iya iki sapa penemban lah kok ngadeg ijen ana ing kene nangkon nganu aku Begawan Cakrawangsa Pandhita Kliyang Kabur Kanginan kowe lah dalah Begawan Cakrawangsa Kliyang Kabur Kanginan Pandhita ora duwe nggon iya pancen mengkon kowe sapa Prabu Kresna lho lah pinter tenan iya sekolah kok ngerti karo aku Ratu Ndarawati sing mburi iki sapa adimu lanang satriya ngendi Madukisma Madukara jenenge Raden Janaka abdiku sing cilik mripate ora kompak kuwi udus kowe nekke abdine mripate ora kompak abdimu jenenge Nala Gareng sing mburi dhewe sapa Bagong Wela Arjuna wonten dawuh iki sajake pendhita pinter tak jalukane tulung kula semanggahaken nanging menapa saged menang lan Begawan
Dewa Kauna. Ya coba-coba. Cakrawangsa wonten dawuh. Aku kuwi duwe kerepotan. Kersanipun aku njaluk tulung karo kowe. Aku duwe mungsuh jenenge Dewa Kauna ya pendhita kaya kowe, ya tuwa. Kowe tak duru Dewa Kauna wani ora? Jalaranipun menapa? Dewa Kauna nyolong pusakaku aran Pustaka Jamu Slima Sada. Nek kowe iso ngrebut pusakaku, kowe aja kuwatir mengko tak paringi bebungah. Kula menika nglampahi tapa ngrame mboten kepengin bebingah, ning bakal tak paringi. Kula badhe dipun paringi menapa? Aku duwe randha ayu. Sinten? Sing lanang mati mbuh menyang endi saiki rung ditemokke. Bojone Petruk. Engko wong wadon randha ayu mau peken, anake openana, omahe Petruk pekarangane peken kabeh. Asem. Ikhlas lahir batin. Ora ikhlas sebab apa? Tenan ta meneh iki kowe. Kula aturi lenggah, kula ingkang badhe nglabrak Dewa Kauna sini. Ngapusi kok aku. Ora bakal kelakon. Sinten kok ora bus ora usah ngerti, ora ngerti dhewe. Dewa Kauna kowe ngrebut pusaka negara Ngamarta sarana licik. Arepa lembut ngungkuli banyu ora ngalahno lembute Begawan Cakrawangsa legane ati. Anak Prabu kok doko-doko nang kene ngopo? Kula nika bingung mremban. Pendak-pendak kula majeng, kula kawon kaliyan tiyang Pandhawa, kula mundur. Tuwun nyuwun pitulunganipun Penemban. Panjenengan majeng, kula maju malih kula kawon, mriki malih. Kula menika namung bolak-balik mboten kanten-kantenan. Lah keparengi anak Prabu, mbok pusaka Jamu Slima Sada kula betane. Pandhawa kajenge sami kawon kaliyan kula. Nyonya, tampanana cah bagus. Nek sik memba dewaning Ratmawaku. Iki srayaning wong Pandhawa. Iki lho, nya. Kecekel aku meneh. Nek kowe wong pinter ayo rebuten reganing atiku. Olah setan alas diampusi aku. Cepet men cah pinter kok. Oh ngerti aku ben ndang rampung ben celak ketemu randane Petruk ora ngono to. Has. Nah omah nek carane omong kaya ngono kuwi. Lho aku ki bakal maringi tenan kok. Lambangane ayu lho. Ayu bojone Petruk kuwi. Wah marahi senengane. Cakrawangsa kula wonten dawuh nek mbantu ki aja ketanggungan. Kowe iso ngrebut pusaka tak tampa ning mbok ya sing nyolong pusaka pateni sisan pejahi pateni sendika Pandhita ya raine abang iso iki rasah cerewet srayaning wong Pandhawa Begawan Cakrawangsa aku Dewa Kauna kowe apa aku sing tekaning pati kowe dudu aku ayo kekuatanmu sepira mati aku
Kok kaget ngopo? Tak kira nek Vespa tahun 60. Nabrak gundulmu. Iki menungso. Menungso. Iki sapa iki? Begawan Cakrawangsa. Sapa? Begawan Cakrawangsa. Syukur kowe ijik urip. Ngapa kak muni ijik urip? Kowe Petruk lah. Jarikmu mambu bensin. Cara mbiyen banget lho Pak. Iya. Isih tak obani aja kuat. Jarike mambu bensin. Heeh, Pak. Kowe kok tiba ngapa? Gelut karo sing nyolong pusaka. Pusaka piye? Wis iso kundur ning negara Ngamarta diasta Siwundarawati. Syukur. Sing nyolong pusaka sapa? Jenenge Dewa Kahana, Pak. Wah, ampuh. Kekuatane ngedapi-dapi. Minggir. Minggir. Heeh. Nek aku sing mungsuhe ora bakal rampung-rampung perkarane. Iki sapa? Pangling kowe. Pangling kowe. Dumeh nganggo sandangan liya pangling kowe. Iya. Iki aku durung tepung. Karepmu ni durung tepung karepmu ning aku tepung karo kowe. Aku sapa? Kowe Dewa Kahana. Iya, aku pendhita ngawu-awu langit. Kowe iki dewaning panggoda pangrencana Durga kowe. Ayo. Ati. Tobat. Kakang Semar. Kapok ora kowe? Tobat. Kapok Kakang, kapok. Kapok. Mumpung adem. Lumayan. Tobat. Kados kene gigriseni ora apa, tobat. Ngekepok drijine uwik-uwik. Kowe ngopo kowe? Ya matusaken tedha baju barat pendak-pendak goleke pangan baju barat sing tok angkah kok Pandhawa. Ayo bali. Inggih Kakang, inggih. Ora bali titenono. Kowe ganggu gawe dulurku sing do lenggah ning krajan mrigas kene aja takon dosa. Konangan aku ak kembala geni sak anak bojomu. Nyuwun pamit Kyai Semar, nyuwun pamit. Menika Kanjeng Ibu kok sampun lukar busana. Tobat konangan dedengkote tanah Jawa. Kakang Semar Badranaya Dewasrani bali wae Dewasrani pangane kewirangan cah bagus. Biar kowe bubar mawut ora karo-karoan diamuk karo bapak. Semari Anggris muni muring ya ngono kae. Kowe lah. Wadyabala kok akeh banget sajake Wadyabala Tunggul Malaya. Wah, iki nek ora matur karo ndara-ndara tuman matane. Kapok ora kowe. Kapok ora kowe. Enten apa? Mata diculek dhewe. Matane ora diajar dhewe tuman. Mansane ora. Iya ini barang kok merem. Omeng kurang tayungane kok dadak ditanjak-tanjakke ora.
Wadyabala Tunggul Malaya. Ngunekke wong siji ning wong pirang-pirang sing kena. Nggih. Wah, isa-isane diresiki Den. Puntadewa kakangku tedhak ning Karang Kadempel. Syukur mugi-mugi kasempatan penjangkane Bapak. Yo, Petruk. Arsa madangi jagat tumungu-mungu paneng sapucaking wukir marebak bangsu mirat keneng soroting surya mega lan gunung pun lancar sakabehe slamet wilujeng mboten manggal setunggal menapa ya Semar kula nggih tak wiwiti mbangun kayangan men supaya jejeg moraling para kawula sak negara Ngamarta ya diwelengi Ndara ya diwelengi apa diwelingi mula nek omong sing bener diwelengi kok diwelengi kon ngedalke golek supaya iso do ngerti golek ana jroning crita sewengi kala wau ingkang awon dipun bucal ingkang sae dipun pendhet ya Semar